Tangane Mas. Sampai joget ra padha karo aku tak antem. Ya ora? Masa mentolong antem aku kono. Lah awakmu rasa tak antem nduk tambung. Lah. Menangan Aku mbok apane Mas? Tonyo. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering mulie aku mikiri. Oh mikiri tangga. Gedang rojo sak tundun dipangan codot. Gendang bongko tangga sing kakean cocok. Lambemu tak biacok ndasmu masane. Bukan gedang. Oslo. Suarane kangen guyune sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangsone man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki dilanjut ngobrol napa nyanyi? Ngobrol apa nyanyi? Ya ampun, wong pelem ayu-ayune ya ampun. Lah. Wong pelem sebabnya apa kok ayu-ayu? Dudu mergo wedak, Pak. Karena mereka sudah terkena air wudu. Oh, gitu ya. Lah kan aku dongeng towek lho Mas. Kowe ndek nome yo ayu. Oh iya biyen ayu. Ya, 3 2 1 ya nyanyi. So. Awas. Cirolu. Hey! Boleh kira bareng-bareng. Cirolu. Hey! Cirolu. Hey! Cirolu. Hey! Awas, awas. Sing bener. Yang di luar juga boleh. Cirolu. Hey! Bener, bener. Cirolu. Hey! Bener, bener. Cirolu. Hey! Wong riko angson sayang bisa keturunan muka-muka biae bisa sesandingan kangen sing bisa hilang sampai ke layang-layang hei terbayang-bayang. Wasik. Aku tak jajal gini ya. Oke. Iki ibu-ibu yang di sini kita kok kompaknya luar biasa. Mesti kompak, Pak. Mama kok. Tepuk tangannya mana sebelah sini? Coba. Ya Allah. Masyarakatnya Mbah Lurah Pak Inggi. Pelem kene. Pelem. Heeh. Luar biasa kekompakannya. Kekompakan. Duduk manis di situ, hadap sini. Ya ampun. Coba. Ya Pak. Itu kan yang sudah ngumpul. Kalau di sini walaupun tersekat, mereka tetap kompak. Lihatlah. Yang sebelah sini mana suaranya? Ojo kalah yu, ojo kalah. Kowe ojo kalah. Piye? Kowe nggonmu wis penak. Kowe sampai kalah isin aku. Yo bangga menang gon aku. Delone. Ya. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Hore hore hore. Yo. Hore. Yo. Hore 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 hore. Hore. Tepuk tangannya mana ibu-ibu ya ampun. Cantik-cantik. Nak lagu zaman sekolah TK ngono kuwi kene panggah hafal. Iya. Oke, yang sebelah sini siap? Masih semangat? Yang di luar juga siap? Oke. Sono bilang hore, kita bilang ayo, oke? Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Kalau kau suka hati Yuk, mari sing banter, kita yuk, lakukan. isin. Kalau kau suka hati bilang ayo. Ayo. Apate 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 nah apate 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 nah
apa iso? Aha iso. Mas yo iki terus. Kowe aja guyu kowe grupku. Malah guyu. Ngejak piye nek? Ngejak piye nek? Kene panggah oke ya. Apa ya? Kene mak-mak TikTok kabeh soalé. Lagune sing saiki minor. Awakmu ora ngerti masalah sing kene. Mas yo karo nyambel ngono yo panggah apa teh? Kari manis, buryang manis nambyai kula. Wes ya wes, dong nika kerseng guna. Awas ayo. Kari manis, buryang manis. Asik. Oke. Wes ya wes. Apa kerasa? Kene grupku sawangen. Mas yo ngono gerak. Kari manis, buryang manis tambahi gula. Ini perlu di zoom. Ya. Oke, yang di luar juga boleh gerak bareng-bareng. Ayo, Jiro lu. Kari manis, buryang manis tambahi gula. Nyantai. Wes yo wes, doriko beker sing gula. Sebentar meneh. Kari manis, buryang manis tambahi gula. Wes yo wes, ang dipikir apa kerasa. Jaluk nantang model piye neh, Jaluk nantang model piye? Nggonku mau menang-menang Lah awakmu salahe mikir. Lah wong kon manis kene malah dunyer netok. Jangkrik tenan. Berarti jaluk ndang digiling. Orane ngono aku iki wong ning kene iki agek tas ping Mempapat. Pak Lurah yang ngundang kaya dhewe Di 2 3 4 5 6 7 8. pisan iki ning kene. Lah ngono kok drijimu mau tekuki mau itung. Tapi Mbah Lurah iki Pak Tinggi Petinggi Pak Dawam iki boloplek. Kanjeng Raden Arya Tumenggung. Lah ya apal lho kowe. Apal aku. Iki hadir Pak Bupati, Pak Bupati, Pak Jonegoro, Pak Kapolres, Pak Kapolres. Jonegoro. Iya. Riyen jaman awake dhewe keliling karo aku mbok kok rung nanggap belas Bupati ya piye. Sedelo engkas iki di program Mas Percil keliling Bojonegoro setiap 1 minggu 4 kali. Siap ora? Ora siap cangkemku bosok apa ya. Seminggu ping 4 lambene kancane suwek goblok. Bendino ngono lho. Kok rumangsaku wong iki beteke apa wujud rasa syukur. Iki acarane syukuran kitan. Syukuran kita. Sing disunatne sapa le? Sing disunatke ya kuwi Dik Faruk. Dek Pak Coba Dawam. Dik Furqon. Al Faruk. Oh sing dhuwure, Ding. Tulisane sing tak waca ngisore sing disunat Sudawam. Laru masa Pak Dawam ya sunat neh. Ayo, sing sunat kae lho. Dik Faruk. Muhammad Furqon. Furqon Syauqi Al Faruk. Nah, kuwi duwe anake kaya ngene iki. Piye? Kowe mau wis mlebu rono apa urung? Aku wis mlebu. Wis ketemu tole apa urung? Anu mau ning Sing disunat ki lho. piye, Pak? Wis ketemu apa urung to? Durung, aku mau ndelok ning samping kene pas dhek. Wah, lah kowe ora ngerti acarane iki mau sore magrib ku acarane siji. Apa, Pak? Lampune mati. Wah, ning kono Pak apa iki? Pak sapa? Pak bapake mau Pak Dawam. Pak Dawam. Gowo sentolop senter. Weh, sotone piye? Piye sore mau. Ya ora apa-apa jenenge gupuh. Ning jenenge gupuh iki kaya ngono kuwi. Heeh. Tamene akeh banyu mili. Bener. Mangan apa panganan nenek ning kono. Wis semawis. Satene le kaya mercon pedes e rawur. Jangkrik tenan aku. Pak, kuwi untuk menjaga kesehatan supaya kita tetap berkeringat dan cepat bisa muni R. Apa? Ben iso muni R. R lambemu weteng brodol masamu lak kakean. Masyarakat kene iku seneng daran. Aku mlebu rene agek pisan mau. Piye? Wah, lha iki jane omah iso kaya ngene iki jane omah apa balai desa aku mau ngono mau. Mari ngono mlebu jebleng lah kok Pak Dawam ning kono kuwi. Lho Cak Percil, ya ampun. Piye, Pak? Pak Dawam wonge apian. Le langsung nyugoto. Le langsung sugata mlebu jebleng ning jero kono mangan ditokne kabeh. Tokne kabeh. Sembarange Pak Dawam ditokne gombal ditokne. Lah nyapa
gombal-gombal tok. Maksudnya apa-apa? Paling gak yo daharan sing Daharan, enak-enak. daharan enak-enak dinik-nikne. Nik-nik. Mas Percil jenengan dahar sing napa? Heeh. Monggo sak kersa jenengan dikai kopi. Yo kopi apa, Pak? Kopi sing digodhog neh, kopi glodok apa-apa. Alah kopi kotok. Lah ya kuwi lho, cangkemmu lho bener. Kopi ngonoan kuwi lho. Kopi kotok kok Kopi ngonoan. kotok. Mas Percil niki kopi niki anu remenan kula. Iya. Jenengan ombe. Mbok selawase urip aku ora tau ngombe kopi. Iya. Basan tak ombe ra nek gulane pahit ra ampun. Jangkrik tenan. Wong ki jane apene mateni kancane apa Kuwi piye? mau aku sing bisiki jarene awakmu seneng pahit. Pahit apa masane kancane kencing manis apa piye? Tak ombe pohon. Lho tapi kan enak langsung Diombe Pak Dawam ning kono. Pripun Mas Percil? Eco tapi karo piak-piak cangkemku. Lho ora apa-apa to, Pak, menjaga kesehatan. Kesehatan. ben kuat melek. Bener. Kene iki wilayah Jonegoro ki luar biasa. Bojonegoro. Biyen nenek koncoku jeneng ning kali Todi. Kali Tidu. Oh iya kali Tidu. Kleru cangkemmu kali Todi. Lambene anggere ora sapa Bojonegoro suwi yo. Kali Tidu. Kali Tidu. Rono sithik Petengan. Padangan. Oglangan terus Petengan. Maksudnya jenenge Padangan. Oh, Bojonegoro iki lak jenenge Percil mesti apal. Apa iya? Apal Pak aku wilayah kene iki. Mangsamu. Wong kene iki terkenale Percil kuwi apa tukang mutil. Mutil jengkulmu. Tekono no, Percil ganteng napa elek? Elek. Jangkrik tenan wong-wong. Elek no lho. Ora grup belas lho iki Mas aku. Lah piye? Mau lho kowe kancaku kowe grupku lho. Oh, mbak menawa kono mau kurang iku kurang. Gile pas kancaku karo gile. awakmu. Lek ya nyawang aku guyak. Mati. Mati. Nek Nyawang nyawang aku guyang-guyu ketoke kok kancaku. Percil ganteng napa elek, Bu? Elek. Piye? Piye? Piye jarene apal karo awakmu ganteng. Enggak, aku elek oleh. Lah yo masyarakat Bojonegoro kuwi lho wis hafal nek kepethuk Percil mesti bathuke nok. Lambene njep. Irunge nyepok. Duite akeh. Amin. Masa mbok tambahi dhewe. Ya ra akeh piye, wong aku wis dibayar. Wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangkingo timba. Mumpung saya urip nanggap dagelan sok yen mati insyaallah mlebu swarga. Iling-ilingen ki omongane dagelan. Wong lara nanggap dagelan campur sari, acara ra nanggap Percil rugi. Sing rugi sapa? Aku. Ya ngene iki lho tembunge dagelan sing golek tanggapan ya ngene iki. Lambemu. Lah piye? Bendina ning omah BRI mlebu metu. Lah BR iki kok mbok pamerno. Kita di sini yang penting itu apa to, Le? Sing penting mibur ibu-ibu dan menyambung persaudaraan. menyambung persaudaraan. Seduluran ki wajib. Seduluran selawase. Lah iya. Contone nembang wis sing kepenak lah aku mau kan nembang duet. Iya. Iki kan kitanan. Heeh. Didongakne tolene wis dongakne borong kowe. Durung. Dongakne apa, Le? Aku tak dongakne muga-muga dadi bocah sing pinter, sing soleh, Amin. migunane tumraping wong tuwa loro, nursa bangsa, negara lan agama, mituhu marang rama ibu, migunane kanggo tangga-tangga, kanggo dulur-dulur, lan kanggo sapa wae. Muga-muga ngelmune ya bermanfaat, dadi bocah sing apik sak bendinane, sak pakulinane, muga-muga tan. Wakeh mentok. Kowe iki jane ndonga apa sepur kowe iki? Awakmu ora tau ngaji mesti. Lah ya ngaji. Awakmu nak ndonga meminta marang Gusti Allah, kuwi sing akeh sekalian bendang dibruk penak. Aduh. Awakmu mari ra tanggane Mbah Mudin kuwi lho. Lah piye to iki? Kudune tiru Mbah Mudin. Dadi dongane akeh. Lah ya. Nggonku mudin turu wae nggonku masalah. Tapi lah awakmu nembang ya, nembang. Nembang oke. Digawe masyarakat wis. Kene njaluk lagu apa, kene njaluk lagu apa, kono apa. Engko lak akeh kon nyetel YouTube. Lho. Ya dituruti siji Oh iya, bangsa dituruti. siji. Iya, dituruti. Awakmu ndongakno karo sing sunat ki piye? Sehat, pinter, sugih, beres. Nadane coba. Ngono ya? Nadane coba. Le. Sesuk mulai apa digani boto ya karo lurah kita. Mulai kok Lah omahe boto tok tumpukane udah mulai digani boto iku. ini adalah wujud keindahan di dalam rumah sebab wong Jawa kuwi wis duwe unen-unen saka Arab. Apa? Baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Oh. Dadi nek omahe digawe sing apik ben betah ning omah ben gak keluyuran nek kaya awakmu. Aku Omah mbok bangun apik-apik malah ngene nunut iki lho. uang terus. Aku nggawe ngene iki sakone pira to? Sakone siji. Iki saka gurune papat. Papat. Paling gak sampinge 12. Buat aku kae 30. Loh.
Kok wakeh ram to? Kok wakeh ram? Akeh. Cilik-cilik wae aku le, saka 30 kita tambahi 2 dikenane tas enek lindu tak gawe 4. Sayak ngene lho nggonku nduk bapak. Dadi ra koyo iki. Omah sayak mbok omongne. Ya ora apa-apa. Ngene iki sakone gedhi-gedhi. Alah gedhi apa nggonku iki gedhi pancen tak tuk-tuk jelene cor. Lah lagi kan asli. Marahi pemborongmu kuwi lho. Ya pemborong kuwi bapakmu. Ora Bajingane keluargamu. Ya ora apa-apa sementing kan. Lah nyembang sing apik, aja nganti ngisi-ngisini om. Kowe ape nembang apa lara untu iki? Ambil nada. Lha lara nembang. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Malas Bismillahirrahmanirrahim. Gus Idam isih esuk. Paham ora? Ya wis ngerti nek enek Gus Idam barang. Maksudnya kan apa kok ngene iki apa? Anan kodhok aku ya ngono. Tak kira nek awakmu kuwi adike Gus Idam apa? Lah aku lho adike Gus. Gus apa? Agus, Pak. Mas jenenge Agus. Soalnya Gus ngono. Iki Agus tukang Keyboard. Keyboardnya Cakra Budaya. Dadane coba. Nembang sing enak le. Niki suwat nuwun sewu niki asline saking Rembang. Rembang ya le, Mas. Rembang padha lehe. Lehe padha kene piye le? Basa kene iki apik padha karo Rembang, Pak. Masa? Kaya wong pedesen. Piye? Piye leh cah? Masa ngono? Iku mau wae Masa? yu pariem dia kereker pitik. Basane ngono ya? Heeh. Lah apa jongok ning kono? Piye leh cah? Piye leh cah? Yes, Aja ngono ah. Ya aja ngono ah. Heeh, pokoke kaya wong pedesen, Pak. Persis karo basa. Pokoke mburine A ya. Ah, Wis saiki tak dok nggih basa kene. Ayo leh. Ayo leh cah. ayo ah. Ayo ah. Nah, Ayo ah. dagake ah. Dagake yo. Omong ae, dagake yo, ayo ah. Ya Mas Amora. Persiapan sik apa piye? Lah piye leh cah? Lah mbah. Mbah, Aku ora roh. jan bermangan sate iki malah terus dadi basa kene tenan. Nyanyi apa leh cah? Wis to ndungokno sik. Ndungokno sik. Ndungokno. Anu minor. Minor Mas. Kuwi wis minor lho, Minor. nyuk-nyuk. Apa? Sing mau lho kaya mau lho lagu ini cawe-cawe to. Oh iya Mas. Dudu watu yen diarani pasir. Ndasku ngelu mikir tangga do nyinyir. Watu kambang keli ana ing pinggir. Aku mergawe tak rewangi kaya wong kentir. Iya. Wit kelapa iku warane gelugu. Saben dina mikir nganti ngelu. Mikir tangga-tangga kok kaya ngono. Aku ngelu nganti plong-plongo. Iya. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering ngulihe aku mikiri. Oh mikiri tangga. Gedang raja sak tundun dipangan codot. Gendang bangka tangga sing kakean cocot. Lambemu tak biacok ndasmu masane. Tapi ya, Ora lagi ibu-ibu. Astagfirullahaladzim. Ade cethuke Gus. Lagune anu kanggo ibu-ibu ae sing apik. Buat ibu-ibu aja yang bagus. Pokok rumah aku ada. Astagfirullahaladzim. Bunda, kau lamu kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang karena ibu-ibu banyak di depan. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu Ani. Saya
sabar. Cangkemmu kleru lho. Nyapa to? Bundane teko ani. Lagu bunda khusus mama kok. Bunda, kaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan bener ini, Bunda. untuk anakmu yang kau sayang. Tang Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu, Andi. Kowe kleru. Sabarlah. Kalian bleset cangkemmu bleset bosok cangkemmu. Lah ya kok iso mleset. Lah kok nyanyi ki masyaallah. Nyanyi ki ya sing saiki ngegrile itu ndak-ndake ning TikTok wis standarte wis do ngerti. Karena orang ibu-ibu sekarang itu tergantung dengan TikTok. Wong ki nuwun sewu, umbah-umbah kuwi dolane TikTok. Ning ndi dolane TikTok. Nadanya Awakmu kok iso lagu sing kaya ning TikTok kan. Weh. Rambutnya kobong. ngerti? Apa? Tak cukur sebabnya apa? Sebabnya apa? Ngeluh mikirne angsuran. Bareng mbok cepet ngono ketok wulune kaya wulu garangan. Garangan diasmu ya. Lah rupane abang ngono kuwi lho. Maksudnya nada-nadane iki sing enak. Lagune sing saiki. Piye? Berpantabim berpantabim tralalelo tralalelo tung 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 sahur berpantabim berpantabim tralalelo tralalelo tung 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 sahur. Nyapa kok iso tung-tung sahur anomali bareng. Ya bene sak cangkem-cangkemku lho. Lagu ki saya keong racun kowe kita tak nyanyi keong racun ra? Kowe tak nyanyi ora? Keong racun iya. Enane kowe. Kowe wedoke aku lanange. Iya. Ha. Wedoke nyuk. Ha. Ha. Wrong. Hamko hamize curalo. Hamko hamize curalo. Dasmu. Kowe iki wedok karo mas aku. Oke. Dasar kau keong racun, baru kenal ngajak ketidur, ngomong gak sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung, kau rayu diriku, kau colek diriku, kau raba diriku. Gebar jilbabmu meredam nafsu, Pesonamu menyejukkan kalbu. lah kok teko jilbab nggonku. Nadane piye? Apa jilbab? Kok nyanyi. Awakmu ra iso nyanyi keong racun. Dasar kau keong racun, baru kenal sudah ngajak tidur, tak punya sopan santun. Kau anggap aku ayam kampung. ya Kau colek diriku, kau raba diriku, kau lihat diriku dengan jilbab meredam nafsu. Pesonamu kita gone kono sing gak penak. Lah gone kono kau racun dadi jilbab asli putih. enek garise wi lho. Tapi nuwun sewu lha apa nek India ya. India bisa aku. India. Oh. Iya sik to. Duet kok. Duet. Oh saeban. Oh saeban. Oh
oh saiba, oh saiba. Tua kapat. Tresno kowe, aku sayang kowe, muga-muga wae gendang dirapekne. Kowe ya tak sayang, ojo sampe ilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang Tidak mungkin, ora mungkin, ora mungkin. Apa enek lanang padha lanang ndang dirabekne. Timbangannya jeruk minum jeruk. Tapi kita tampilkan artis-artis berikutnya. Masih ada Karena lagi? nanti bapak-bapak yang di sana nanti kan naik panggung. Sudah menunggu. Sebelum naik panggung kita tampilkan artis selanjutnya untuk Oke. Anda semuanya. Hadir pada malam hari ini MC Nono. Pada malam hari ini. Kowe MC apa ngejak tukaran? Lah piye, Pak? MC koyo ayah bam. Yo, pada malam hari ini langsung saja kita sambut satu artisnya yang didatangkan dari sudut merah dengan berat badan 50 kg dan dengan tinggi badan 152. Tinju apa piye kowe karo Mas aku? Bocah pekok. Selanjutnya kita tampilkan sosok artis terkenalnya Jawa Timur. Siapa dia kalau bukan? Iki lho. Ya, jirut tenan. Lah sapa ta, Pak? Yo, hadir pada Lah, kata-katane iki lho. enggak pas blas anggap guru. Yuk, satu artis Yuk, kita seperti itu. kita tampilkan bersama-sama. Mana suaranya dan tepuk tangannya? Tak idoni lho kemalahan karo Mas aku. Ngerok kok. Pak Lurah, Pak Dawam minta sinden wanita Rainogo. Pada malam hari ini. Ada anak karo kuwi. Ke depan adek, ke depan. Ya. Kowe iki sinden apik-apik lho delok to, bokong iso meslek iki lho. Iki mau ya nek omah kenceng tanggul metu watu jagung menggak akhirnya nglumpuk dadi siji to Mas. Maju. Apa nek bokong iso nglumpuk? Maju. Iya. Tak tembak, tak tembak, tak tembak. Dar. Ayo. Nyapa kok tak tembak. Iki lho, maksudnya kamu setidaknya Ah. baru keluar itu harus langsung menyapa para Menyapa. masyarakat, para hadirin sekali. Oh ngono ya Mas ya. Ora awakmu menehi apa? Nah. Menehi apa to Mas aku ning kene sangu pas-pasan nih. Kok Maksudnya ninggali apa lho nyok? Ninggali apa ning kene ditanggap ning kene iki lho. ninggali apa lho Pak Indi wis kaya ngene omahe kon ninggali lho. Maksudnya ngene lho. Maksudnya kowe ning kene iki dikon donga. Aku pemudin.
Kene sinder kok ndonga iki lho. Setidaknya awakmu kan ndongakno, ya menehi tutur sembur. Lho, nuturi wong tuwek kene sik enom kok. Ya paling tidak iki kan acarane kanggo bocah, awakmu menehi ular-ular. Kowe ora mercon. Iya, Mas. Mbledho sing ndasmu lho. Jamoman Nesu, nesu. Lah kowe ora ngerti apa-apa jamoman ora ngerti kok. Maju. Ayo, Aku iki Dek. Ayo. ayo. Kenalan. Iya no. Iya no. Sak pira Mas nadane? Samene lho, Nduk. Kene kowe to, samene. Alah, apa iso? Contoh. Aku iki Dek anake wong tani. Bapakku nandur, ibuku dipacul. Lah, bapakku macul, ibuku buruh tandur. Nek aku iki Dek anake seniman, bapakku jaranan, ibuku jaran pangan. Yen aku iki Mas anake wong mampu, Ibumu babu, bapakmu bandar dadu. Iya, iya. iki cekel polisi kapok. ya liyane Ya kok iso babu karo bandar dadu. liyane Apa? to, liyane Liyane sing penak Sing enak. Ya iya tang. Aku iki Dek anake wong hebat. Ya. bapakmu keparat. Oke. Monggo Cak Percil diborong ketene dahar kru guyon maton. Nggih, sun Pak. Wah, niku nek ngene aku yo orang ya. Masih to. Pak, tapi iki enek gambar. Nyapa to, Pak? Nyapa to? Jangkrik panas ya. Masa to, Pak? Panas ngene. Panas. Masa panas. Panas. Nggih, sun, mangke tapi geng, nggih. Siap. Masa Panas, sun. Nggih, siap. Nggih, pun. Ya, sun. Ya, Pak. Makasih ya, Pak. Mas. Hei. Ya. Iki bakul enek liyane iki neh enek gak ya? Nah, nyanyi. Hai. Lah kok yang nyanyi kene malah mangan iki lho. masa panas to, Pak? Panas sih lo. Panas kan? Ora gelem don jajal panas lho. Panas to. Panas Mas. Pak. Nyapa? Dagelane iki telu lho, Mas. Nyapa? Kowe mau entuk jatah. Kowe jale aku ndi? Kowe lak sampe panas langsung nyanyi sapa tanggung jawab? Nah. Ora percaya. Yo. Panas lho, panas. Apa enek to, Mas? Mosok kae sunduke sing mbok tempelne iki apa ya enek? Lho panas tenan iki lho. Panas lho. Panas. Nyanyi. Ayo. Mosok to, Mas? Ayo to. Nyanyi yo. Mbok nyicipi sitok to. Alah, Mas? ora oleh nyanyi urung. Kowe nyanyi urung enakmu lho. Wong edan iki kok iso ndas nggo dolanan. Ya jare jerone nek sawune. Sadurunge aku nyanyi, Ngaturne. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Pak Inggi. Pak apa Mas? Dawam. Pak Dawam. Heeh. Alhamdulillah wis nimbali kanca-kanca guyon maton komplit saka Blitar, luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Inggi. Pak Inggi matur Hebat. nuwun. Winginane bersih desa wis nanggap wayang. Saiki sunatan campur sari. Sesuk iki Agustusan nanggap tip. Dah nyapa to nanggap tip kuwi nek acarane Yo, beda. Pak. Iki mari kene dhewe keliling-keliling ning kene. Keliling, Mas. Manut Pak Inggi. Iya Mas. Nggih pantun karo Pak Inggi Pak Dawam. Contene Mas. Alah, ada bayam di pinggir sumur. Pak Dawam panjang umur lak ya iso to Oh, iya. kok. Ana telek. Ndublak ning lambemu. rondo Anggon ngarep omahku.
Piraku goblok. Ojo mbok terus nek. Kowe iki apa cah? Daun bayam di pinggir kali. Pak Dawam banyak rezeki. Amin. Daun bayam di pinggir sumur. Pak Dawam panjang umur. Amin. Daun bayam diadai tampang. Amin. Urung. Pak Dawam muga-muga barokah. Amin. Daun bayam ditutul pitik. Pak Dawam nyuwun dhuwit. Kok tak Semalang bacok ini sih lo, mana jalan Pak Dawam. Mau cucurin dhewe. Lah sing digenani kuwi. Lho ora oleh kuwi ora oleh. Maju. Oke, Mas. Cah, aku wis nyanyi, kowe kudu Aku nyanyi. wis nyanyi. Aku saiki nyanyi. Nyanyi, Oh, nyanyi. Oke. Nyanyi kabeh. Lagune mangu. Mangu. Oke. Oke. Mas, nadane Mas. Nadane, Mas. Ayo. Nyok, mangu lho. Lagune piye to, Mas Mangu? Jangan salahkan. Weh, lagu kuwi apa sing liyane? Liyane. Seju. TikTokan. Ya. Ayo. Ngarepe piye, Mas? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effort-nya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yo. Tekmu dono tekku. Masalah. Krek tenan lah bocah iki. Bocah kaya rumah saku jajal. Gara nesu kancane ae. Pak, masa yang ngelotok ngono, Pak? Ngene iki aku lak yo isin karo Pak Dawam. Nyapa Ya, kok Pak. isin? Lah kadung wonge percaya nek aku wedok. Ya ampun kok Lah dhisik tau Kowe kok metu rambutnya ketoke mari libur kowe. Prei rong dina, Mas. Lah kuwi tak go ning anu to, Mas. Ning ndi? Ning Salon. gone potong rambut. Heeh. Aku kan neliwat ning gone ngawi ngono. Ngawi. Iya. Potong rambut ngisor waru. Biyen kae tulisannya ngono kuwi Ngono tahu lah ngerti. kok anu keterangin to Mas waru. Terus? Potong rambut ngisor. Lah kok diketok ngisor, Mas. Tulisane waru gak enak. Masa warune ya mlebat. Nyanyi karo aku, nyanyi karo Oke, aku. oke. Nada wis wong telu. Pak koyo tungtung sahur ya, Pak ya. Ayo. Iya, Mas. Iso ora lek iki? Iso. Kowe aja ngono lho iki mundutane iki kempotres. Weh, Bapak iki, Pak iki. Tadi aku kan ngobrol sama Ambiaran. iki. Cak Percil Ambiar. mangke nembang lagune Didi Kempot iki. Suwargi. Wong nggih. Iya, iya, iya. Siap. Iso ora ambiaran. Pak Dawam iki yo sik keturunan iki to, Mas. Keturunan. Entuk gelar KRT. Iya, Raden Aryo Tumenggung. Aryo Tumenggung. Aku yo entuk to Mas winginane. Apa? Aku KRT MLM. Loh, Maksudnya Kanjeng Raden Tumenggung Muhammad Duduk, Sop- duduk. Sapa? kereta malam KRTM. Lah aku lu numpak ke Purwokerto. Paling gak ngene. Oke. Kowe iki budak unio. Kowe ora telu. Aku dhuwur apa ndek? Ya ndak, kowe milih ndi? Milih ndi iki? Ndek. Ndek. Iki kan ra metu suarane. Yo. Se. Oke, sampun. Sampun, Mas, ya? Ya ya. Se. Ya sampun. Ya wis sampun. Siji loro Telu. Ya ya. Se. Ya sakmono Dik. Wong kene seneng teh Mas. Iya wong kene pokoke seneng. Nadane diatur. Se. Buang tenan lambemu. Lah kadung pas kok. Ayo, 3 2 1. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu lho. Nyapel mbok Aja kecilan. Kempotres lho kene iki. Mbah Inggi. Lah iya Kempotres kempotres sampai
Kleru dipotong tenan kowe iki. Awak dhewe iki vokal grup lho kudune iso. 3, 2, 1. Sewurong. Oke, 3, 2, 1. Sewu kutha wis tak liwati. Nah, penak. Sewu ati tak takoni. Loh, nadane lho. Nadamu lho nyok. Nadane sing penak. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning ngendi? Min kae suara apa? Kena suarane motor. Ayo nonton, ayo nonton. Ayo mlayu. Mondare mlaku. Nyiliti putrane sinten? Putrane Mbah Jarimah. Aduh, Mbah Cari ngawur engko mule rono. Ini wis ya. Mayor, minor A minor. Iso lho iki lho pinter bocah iki. Bocah iki lho diapa-apane. Nyanyi kok. Lah ke masalah kowe iki cengkokmu ra penak lho, cengkok iki lho penak. Itu yang namanya solfes atau solmisasi tangga nada. Nah, aku wis kulino kuwi ning sol apa? Soal sepatu. Ngobrol blokmu. Solmisasi Yuk. latihan nada. Mas yang di belakang, kowe engko nyanyi duet karo iki. Sapa? Kowe macok wedok to kowe. Iki bintang tamune akeh to, Mas? Oke, mari ngene. Metu kene. Awakmu aja sampe ngisin-ngisini. Pak, Bapak Bupati, habis ini Mas Bapak Wono. Marsha ke sini. Iya, ya. Kita nyanyi bareng-bareng di sini. Oke. Bapak naik. Pak naik. Oke. Habis ini Sama habis ini. Bapak yang punya gawe Pak. Pak Dawam Pak juga nanti Dawam. naik, Mas. Ya. Kali Mbah Kung. Bakung. Bakung Enggak, juga Ibu. naik. Ibu. Habis ini, habis lagu ini. Setelah ini. Oke. Yuk, nada nih. Siapa iki, Pak? Yo iki lho. Lagune sing saiki lagi viral. Apa kuwi? Lagu viral jenenge gundul-gundul pacul, wong sing gundul dipacul ndase. Aja ngono. Paling gak lagu Oslo apa piye? Kowe paham ora? Lagu sing viral paham ora? Mudeng ora? Mohon maaf. Artis tidak dapat kita tampilkan Kenapa, Pak? karena masih ngiseni jeding. Apa Banyak artis yang bisa dijeding. Artis Artisnya sik ning toilet. Kontre tak biacokin dure wae. Artis kok arep mbok biacok ku lho kaya kancamu dhewe. Enteni 5 menit. 5 menit lagi. Kari manis. Wis bar ya. Suaranya siapa iki? Lho lho. Lagi bakul cilok nyapa ini? Iya. Gari. Kari manis. Kurang manis. Tambahi gula. Tepuk tangannya mana Demi? Ini lagu yang sekarang lagi viral. Dia sebelum nyanyi dulu tukang kelas. Jadi Mas, poso tukang kelas dia piye? kok penyanyi dari band ini ya enek. Pancen style ngono kuwi. Style itu Pancen ngene iki, Cil. Ya wes Wes ya wes. Dong riko mikir sing guna. Mas, apa klambine Mas Demi apik. Motive koyo motif susu ngono lho Mas apik. Kuwi iki ya ngono kuwi goblok. iki yang namanya transparan. Transparan to. Rumah aku motif. Iki mbiyen sing nyanyi siji nek sing juga ngene-ngene kali iki. Awakmu kok nganti wapal. Apal lho iki kancaku ngamen biyen kok. Siji karo ngene-ngene. Gayane ngono Mas. Ya ngene iki gayane ngene iki. Umpama jogete deng dong tak dong. Yo ngene iki. tak. Wes ora nek joget liyane ngene iki ra nek. Dek kan anu jemblok kabeh to main dadi mlaku ning ngene. Lah nyanyi. Ya. Maju. Oke, greges iki. Hah? Greges. Yo lho sing viral saiki lho, Mas. Iya, sabar. Oslo. Oh, Oslo. Oh, Krimis mengundang. Oke Mas. Kusang kata. Oke. Iki jalukane Pak Ketua iki. Ya, Pak Ketua. Ketuamu ketua apa iki? Kuwi Ketua kelas. Iya, ketuane iki cacahe cah remek-remek iki. kuwi KDI Ketua Dadu Indonesia. Yuk, gini guys. Krimis mengundang. Iya, krimis mengundang. Iki rawat iki Mas. Iya,
Awakmu senengane nak petuk. Lah, iya. Bingungi. Bukan kekejar. Awas, awas, awas. Tiada terhilang hanya aku separuh nyawa menahan sebab di dada sedangkan kau bersahaja berlalu tanpa kata terasa diri amat terhina kau lakukan. Cirolu 456 pintu. Terima kasih sayang. Iya mas. Ini Bapak Dawam, Pak Igi sama Bapak Bupati. Bupati, Pak Kapolres, Kapolres. Kapureh naik panggung di sini Ya, menyapa monggo. masyarakat yang hadir pada malam hari. Monggo, Mriki sama Kakak Silvi, Oke. Adik ayo. Silvi, sini. Yuk, monggo, Bapak. Bapak Mbah Kapureh. Kung, kalian Pak Kung, Bupati, Pak Kapolres. sedantenipun monggo minggah mriki. Sepoti ya, sepoti ya, sepoti. Monggo. Mbak Kung, Pak Dawam, Pak Inggi. Sia-sia. Bukan sekedap denganmu. Bukan sekedap hatimu. Kau pun tahu Niatku tulus dan suci. suci. Kayak iki apa? Semoga Mbah Kung, Pak Dawam, Monggo Ibu, mriki. Pak Bupati, Pak Kapolres, minggah wonten panggung. Pak Inggi. Oh, masih di sana. Lampai tindak ing Pak I. Adik Silvi. Bukan sekejap denganmu. Bukan mainan hasratku. Mas, ini kan Mas Lurah kan penting mriki. Menika kula nyuwun satu patah dua patah kata untuk napa? Oh, soalnya kelas. Oh, nggih nyuwun Nartama ana ngoten. Ngoten ngoten. Nyuwun lagune napa? Lah menika lak pun minggah, kalau enggak satu patah dua patah kata, ada persyaratan. 3 persyaratan. 3 persyaratan. Apa ya Mbak Yu? Pak Yang Igi, pertama nyanyi. nyanyi. Ora mungkin suarane Nyanyi, entek. Suaranya habis ya. Suarane entek. Kalau nggak ada nyanyi, ada nomor 2 mas. Apa? Joget mas. Oh, joget bar nemoni tamu pirang-pirang mesti capek. Capek, terus. ya? Masa bukan joget. Atau mungkin pilihan nomor 3. Apa itu? Nyawer mas ya. Siap. Monggo, jenengan mesti Gimana, milih Pak? nyawer mesti. Umpama Lagune ora milih telu apa? kuwi. Lagune apa, Atau Mas? mungkin nomor 4 mas percaya. Nomor 4 apa? Nyawer mas. Liyane ki ora. Sampai buri yo Lagune jalan nyawer. Mas. Parah. Oh, Pak DPR. Pak DPR. Oke, Bapak Dewan, Bapak Dewan. Monggo Pak Dewan, mriki-mriki. Monggo. Bukan sekejap denganmu. Bukan mainan
Monggo Bapak Dewan Kapureh naik panggung bersama Pak Igi sama Ibu juga nggak apa-apa. Tulus dan suci. Adik DPR Tukan Sasa. Monggo beri Pak Tukan Sasa. Dewan. Bapak Tukan Dewan Kapureh naik panggung. Kita Oslo bareng-bareng bersama Pak Dawam. Tiada terhilang. Hanya aku separuh nyawa menahan sembah di dada. Sedangkan kau bersahaja. Bapak Dewan. Siap. Kata Dinyanyikan Bapak Monggo pergi. merasa diri amat terhina. Monggo Mas. Kau lakukan Ini Mas Tukan. merasa diri amat terhina. Niki adik pun Mas Lakukan Ganang. Oh, anu Kang. Lagi bolo lawas. Iki bolo lawas. Ya, Mas. Piye, Mas? Natasha. Monggo. Mbak Natasha. Mbak Natasha mana Mbak Natasha? Kalau enggak kesini nanti saya ke situ loh ya. Eh. Oh, Mbak Dewan. Oh ya ampun cantiknya ya ampun Mbak Waduh, Natasha. Ya iki lho. Ayo, matanya, ayo. Oh siap. Oh putri Pak Wan. Gege. Beri Pak. Monggo. Ini adalah para wakil rakyat kita. Luar Beri, biasa beri. sekali. Oke. Menika Mas Dewan, Mbak Dewan wah komplit. Terane Pak Wawan. Beri. Sini Pak. Sini. Wes diwakili teng jenengan iki. Diwakili sing nom-nom kita iki karo. Ya bener ge. Oh diwakili sing nom. Kene Mas. Kene. Pak Wawan karo Pak Dawam diwakili sing nom-nom. Maju. Oke. Ini ada 3 persyaratan. 3 persyaratan. Yang satu nyanyi. Yang nomor 2 itu joget. Yang nomor 3 nyawer. 3-3-nya harus kita lakukan. Nah, Masa kalau telu kabeh mah gak milih siji to. kalau tidak dituruti semua, ini akan tidak menimbulkan keseimbangan alam, Mas. Jadi harus Masa ana hubungannya karo ekosistem barang. Nyanyi lagunya nopo? Kula manut Mbak Yu. Apa? Alinya nyanyi. Oh, Mbak Mbak Yusha. Milona. Lagu apa ya, Yusha? Lagunya apa? anu Apa? bebas mawon pop bisa. Istimewa. Oh, lagunya istimewa. Istimewa. Oh, Mas Demi. Oh, iya. Mas Demi sing nyanyi. Ayo. Jenengan sing joget karo Sing joget, sing nyawer kae. Kene. Sing Pak Wan, anu sing sama joget nyampur enek kono dhewe iki sing nek aku. ngawer enek dhewe. Iki bolo lawas sing nyampur. Sama Mbak Sil. Kene. Joget karo aku ning kene lho kok. Lho kok malah minggir. Ora ngetokne kok. Lah iki Apa Ji? Istimewa? istimewa. Ya. Istimewa. Istimewa semua yang hadir malam hari ini. Golek joget ngene. Malah. Ya ora sing joget ya wong-wong to, Cil. Lah ora ning ngono lah awakmu joget liyane penak-penak kowe joget ngene. Kau yang bedane Kaya jogete Mas gede. Demi karo Mbak Sil kuwi ora beda. Yuk. Hei! Istimewa ya. Iya. Iki lagi ambil nada Oh, alah. lho, Pak. Beh, Permulaan. aku mesti digawe darah rendah mbak Arek heran. Lah kok nyanyi nih kok. Iki langsung, Cil, langsung. Iya. Kau. Iya. Nggih, Gus. Ya. Seperti biasanya itu loh, Bu. Wes aja guyu antem slop lambemu lho. Iki bintang tamu loh, awakmu kok wani-wanine karo Mungkin bintang biar tamu. tukang kelas kancaku kok. Ngawur ae kowe. Dhisik saiki Mas Demi wis dadi bintang tamu. Ayo Mas. Kau. Hei, Adik. Sing bener sing ndi to, Rek? Sing bener sing ndi? Ini ye kono kau. Ya kau. Iya, Bos. Kau yang mempesona, Asik. anggun senantiasa Mbak. menawari. Kok nyanyi? Jogetnya padha karo iki ya.
Masa kaya unyil. Sil, kowe jogete padha karo iki lho ya. Kuwi mati urip jogete ya kuwi. Yo, Iki sapa Mas? Mbok celuk sapa? Yo, langsung tarik. Aja mbok anu lho, aja mbok gabungne lho. Ya, gak. Nek Silvi karo Liti aja mbok gabung. aja. Balene lho. Dantine elek. Kayak elek to. Matur suwun Pak Bos. Siap, Terima kasih. Lagu napa meleh? Nyon napa meleh? Lagu napa meleh? Nyon lagu napa meleh? Saya bisa nanti kalau bisa nyanyikan kita nyanyikan. Napa Pak Wawan? Mangga. Oh, kanggo Riko. Kanggo Riko. Kanggo Riko. Kanggo Riko. Kanggo Riko. Piro Mas kanggo Riko Mas? Mang Yuto. Emang itu? Pak jenengan tumut nyinyong Pak, tumut nyinyong. Heeh. Melok nyinyong. Kanggo Riko. Lelo lelo ling. Kanggo Riko. Aman ning ndi? Lho kabeh mudhun, rong lagu agek mudhun gak apa-apa. Lek sing digawe lho iki. Sing duwe Lagi boloku pelek kok. Apa yo Lho ndi aku rong. Akhir nyamper kok mbok kira bolo. Bola apa pecil? Bola piye? Bola Iki piye? tuh, iki bapak iki karo bapak ki wong adoh le. Oh, ngono. Jare bolo. Ibu. Oh, ibu. Ibuke Pak Dawam karo ibuku ki ora kenal. Lah sing gare dadi bolo kuwi lho apa? Nabi Adam. Percil iki pokoke sapa-sapa iki keluarga. Keluarga. Makane cedak karo percil keluarga kaya Pak Dawam cedak karo percil dia dianggap keluarga. Mau ning ngarep nek wong edan dia dianggap keluarga. Dudu. Dudu. Aku gak kenali Pak Wawan. Sing Katanya kenal kamu isi. saudara. Yuk. Sijine mung Riko nang ati nison selawase separo raga iki ya ramu kanggo padawam. Alah kok apa tuneh mari ini. Moga-moga panjang umur, sehat beserta keluarga, Pak. Sehat Terima selalu. kasih. Terima kasih Sur. Bapak, Ibu, Siap, terima siap. kasih. Matur nuwun, Matur thank you, terima kasih. Sehat selalu. Yuk. Santai nih ket mau ora. luar biasa sekali. Ya siap nasihan iki. Re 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 Dilebokne apa iki ngarani? kowe belok grup ora kene. Iya. Ini tak sewodok belah Iya, sana. iya, Cita, Bos. Madep sana, siap gerak, hadap sana. Hadap Madep rono, Eng. batang, madep rono. Aku Ning ya. arep apa, Eng? Sing ning ngarep sapa sih? Siapa? Sing ning ngarep kowe apa aku? Pimpinane sapa? Awakmu. Iki lho pimpinane. Kene lho, Sayu kene yo. Ya. Awakmu padha wedoke. Kene lho tukang las iki tengah kene lho. Ya. Cita mas tamang itu. Hah? Aku sapa karo iki. Kene. Wah jangan nupi. Aja ditemek. Aja mbok demek dengane didemek akhirnya kewenceng. Kene. Ayo manut. Silvi, manut karo pimpinane Kidung Manggala iki manut. Sastra Dewa. Sastra Dewa. Sastra Dewa. Ganti ta jenenge. Ayo, tangane. Ngene. Tangane. Tangane Mas. Sampai joget ora padha karo aku tak antem. Iya ora? Masa mentolong antem aku kono. Lah awakmu rasa tak antem nduk tambung. Lah. Menangan. Aku mbok apane Mas? Tonyo. Tangane. Met. Dua, keempat. Oh iya ya tak parani. Ayo, kowe duet karo kowe, duet. Karo ndi? Karo iki lho. Tukang Duet las. iki lho.
Ki duet. Ya. Duet. Duet apa iki, Cil? Apa lagu? Duet sing saiki lagi anu. Lagi jam balas. Koso jambu Sampai alas. saiki kok itu jambu alas. Lagu sing saiki lho, nuwun sewu sing mriki ibu-ibu niku khusus ibu-ibu nyuwun lagu napa jenengan? Napa? Napa lagune? Oh. Semongko lagu apa to, Mbak? Lelek muni aku gak iso lagu Jawa e. Oh iya iya, ora apa kene karo aku. Kelangan. Duet enek permintaan request. Apa? Kos-kosan. Kok iso kos-kosan to? Apa mau? Oh, Kawin kawin kontrak. kontrak. Dhisik ngekos saiki kontrak, Mas. Kawin kontrak. Ya. Salah tompo. Oh, salah tompo. Iya, Oh, salah tompo. Manut, Salah tompo. Oke. Kawin kontrak terus akhirnya dia minggat akhirnya salah tompo. Salah tompo saiki. Kalah toko. Oh, enak lah kan aku. Yo, eso. Salah tompo iki sing piye ta? Ojo salah tompo. Nadan. Mendar rasane ati. Ya ora ngono. Kuwi marai tenan iki mir artis lho. Oke. Ayo, Iki ora tau duet soalnya aku iki. Ya. Semendar rasane ati. Iya wis. Ya ora kayak Bener. Ojo salah tompo. Aja salah terima, gampang percaya omongane wong liya. Sing ngono Niatan Ison golek ganti mergo wong riko hang ison. Mbak Sasa terima kasih ya. Sun. Terima kasih Ibu Dewan. Bu Dewan terima kasih. Terima Mbak kasih, Sasa. Bu. Sukses selalu. Sukses selalu. Mbak Natasha luar biasa. Mbak Sasa. Iya. Mbak Sasa belakangnya Mbak Miwon. Wih micin tok wih. Terima kasih atas kehadirannya. Inilah penampilan duet terhot masa kini ada Ya. Mbak Siapa? Silvi Kumalasari duet bersama Tobel Mahesa. Kudu. Wih ngacane ning omah sapa? Kurang ajar. Mas Demi Joker. Nun sewu diajeng iki ditanjakne ana ing Kadipeten Blambangan. Ya aku kangaran lungguh. Iya. Kamu dadi apa ta? Aku. Paman Patih. Bangun. Dayo. Dawa bose. Iki ngono ning Kadipeten Blambangan yo. Injih bose. Awake dhewe nek kene kudune matur nuwun yo. Matur nuwun karo sing duwe omah ya kuwi Pak Sudawan. Injih bose. Paman Patih angkat buto. Nggih. Iki ngono mari kene ngetone penyanyi kabeh enek 10. Nggih. Rame-rame nek kene nembang Deyah Ayu Kencana Wungu, Nduk. Dawuh. Awakmu aja nganti ngalih ana ing kene. Nggih. Iki engko campur sari karo Pak Dawang ketoke dibuyare sampai jam 4. Injih lurae. Bene bosok cangkeme dagelane. Ngapunten. Tumenggung. Nggih, dawuh. Piye nggonmu nyambut gawe ana ing Kadipeten Blambangan? Alhamdulillah sakmenika wis sedaya. Ya pe. Dayo. Dawa bose. Godhong waru bolong-bolong yo. Bocah ayu kok bolong-bolong. Moblong. Godhong waru bolong tengah yo. Bocah ayu kok rasa bau. Hus. Kowe iki melok aku goblok. Ayo nyebok pusaka. Hus.
Digole ayu. Oke. Kene-kene dong pikir. Sitok minggir rono, sitok minggir rene. Sitok nganan, sitok ngiwa. Dawuh bose. Aku mesok dawuh pisan. Iya lho. Dawuh. Paman Pate angkat buta. Oke. Ora Apa yo ini? Jare ketoprak ndi oke. Dawuh piye Sedih kon dawuh. Oh, sedika dawuh ratu. Iki nggonmu nyambut gawe kowe engko mulih Jember jarene saiki ditutup kowe Ditutup lewat lor bose. Ya wis, ora mulih ngati-ngati ya ndak. Nggih, nggih. Tumenggung. Dawuh. Iki awake dhewe komplit ning bengi iki ning kene pas kowe ndongakne apa gawe tuan rumah? Kula ndongake mugi-mugi slamet saklajengipun anggen lampah pados rejeki lan ugi bimbing para putra wayahipun. Leres. Mugi-mugi tansah barokah yuswanipun, barokah rejekinipun, barokah samudayanipun. Amin. Lumeber para rawuh sedaya. Amin. Dayon. Dawuh bose. Dongane apa? Pak Dawan sombe nanggap neh bose. Amin. Amin. Nduk Cahayu kencana wungu. Dawa lurae. Kuwi apene ndongakne apa gawe Mbah Lurah? Pak Inggi. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Ya kek iku mau manggap neh ndangan. Amin. Paman Pate angkat buta. Nggih. Dongakno. Mugi-mugi Pak Dawam kali keluarga padha sehat sedaya. Amin. Dayon. Dawuh bose. Iki ngono rame-rame bareng-bareng sing penting awake dhewe aja nganti sedih. Inggih bose. Awake dhewe aja nganti bengi iki duwe rasa sedih. Yang penting pada malam hari kita apa Yon? Happy bose. Ya ngono maju bareng yang penting awake dhewe bengi iki apa Yon? Happy. Sing penting apa Yon? Happy. Yon sing penting apa Yon? Happy.